wabarakatuh. Kula nuwun dumateng Sang Hyang para pinisepuh, para sesepuh saha para pepundhen ingkang kinabekten. Dumateng ngarsanipun para alim ulama saha para kiai pinangka panuntun kita ing Malembah. Ingkang rinten dalu tansah sanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dahat pinundi. Dumateng para satriya pangemban-pangembating praja ingkang pantes siludasana. Para sutresna budaya ingkang adiluhung saha para rawuh kakung sumawana putri ingkang sapundi bagya mulya. Kula ingkang kapitedah sinaraya ambuka wiwaraning sukawaning wicara pinangka pambiwara keparing ngaturaken urut rerencening adicara ingkang sampun rinantang lan rinakit dening para wangsa ing siang menika inggih menika adicara panggih penganten. Pramila saking menika dumateng saking para rawuh kasuwun supados jumeneng sawetawis. Hadirin yang berbahagia, kedua mempelai telah bersiap untuk melaksanakan upacara pengantin adat Jawa, yaitu upacara panggih atau temu pengantin. Untuk itu dengan tidak mengurangi rasa hormat kami informasikan untuk segenap keluarga yang nanti berkehendak untuk mendokumentasikan rangkaian acara, mohon untuk tetap di tempatnya supaya tidak mengganggu kerjanya rekan fotografer dan rekan operator, rekan kameramen. Kemudian juga yang kebetulan membawa serta anak kecil mohon untuk diasuh agar tidak mengganggu jalannya upacara. Hadirin yang berbahagia, upacara panggih pengantin merupakan upacara pengantin adat Jawa, di mana untuk pertama kalinya kedua mempelai dipertemukan atau bertemu selepas prosesi ijab dan kabul. Oleh karena upacara ini merupakan bagian dari upacara pengantin adat Jawa,